nyebut syahadat. Syahadat endi? Paham? Loh, nek kula jenengan neksen iki nyebutke Allah. Allah sing mbok sebut endi ngono lho. Paham mboten? Degan. Apa ini degan? Nek asyhadu alla ilaha illallah, aku bersaksi apa kuwi Allah. Tuh. Ngene iki ora paham. Iki urung paham. Belum. Baleni neh. Wah, angel. Aduh ampun, ya ora apa-apa nggih, maklum. Ngaji karo wong tuwa wae kudu maklum nggih. Ya mari ngajine wis rada telat bareng lho. Tapi ora ono ngaji telat mboten enten. Nggih, ora apa-apa, ngajine wis 50 tahun, 40 tahun, 60 tahun ora apa-apa. Tidak ada kata telat untuk belajar, nggih. Nggih. Paham nggih? Baleni neh. Waktumu adalah umurmu. Dalam hal jadi do mikir apa? Waktumu adalah umurmu. Dalam hal apa kau menghabiskan waktumu, dalam hal itu pula kau menghabiskan umurmu. Umurmu ya waktumu kuwi. Waktu dibuang-buang, disia-siakan, berarti uripe ya disia. Lamun urip digunakna kanggo nglakoni perkara sing ora ana manfaate, berarti uripe digunakna ning perkara sing ora ana. Dunyane ya ora manfaat, akhirate ya ora, dohir ya ora manfaat, batin ya ora saged tampi. Baleni neh. Niki la ilaha illallah Muhammad Rasulullah niki. Terus jari kon syahadat nggih. Nah, syahadat nek diucapne pripun? Sing maca asyhadu siji apa loro? Yang asyhadu 1 apa 2? 1. Yang bunyi asyhadu 1. Tapi yang di asyhadu nih 2. Halo? Paham? Durung. Ya wis ora apa. Sabar nggih. Ya karena orang pernah krungu tadi loh. Mari biasanya ngaji, coba dilakukan ini, fadilahnya begini, amalnya begini, ganjarannya begini. Bahasan ditakoni, ditanya, sing awit cilik, tekan tua kayak kian nggih. Jare ngibadah nyari ganjaran, mencari pahala. Bener? Mbok kula diweruhi endi ganjarane? Ini aku pengen weruh ora. Wis oleh durung ganjarane yo. Oh kan? Terus golek ganjaran di mencari ganjaran yang mana? Oh, cari kiai itu nanti balasan di akhirat setelah kita lawang urip ya ora weruh. Urip iki lho, urip kan? Niki urip apa mati? Weruh ganjarane? Iya, urip ya ora weruh. Apa maning? Dharma dong. Kumaha ya teh? Kaifa ada? Mencari ganjaran sing awit cilik tekan tua ganjaran belum pernah ketemu, ngaku ya urung ketemu. Nggih. Enggak ngaku apalagi. Wong yang ngaku saya sudah ketemu ganjaran aja penodongnya ora bisa kok endi. Dan saya kira nanti uyak-uyakan iki nanti. Pahala itu balasan orang yang beramal soleh ketika hidup di dunia. Terus aku takon, sampeyan ngamal apa didadekke menungsa? Ayo saiki jawaben. Jawaben ning nganti pinter. Ayo ngamal apa sampeyan? Kok didadekke menungsa karo Allah? Pingine sampeyan? Boten. Keinginan sampeyan? Bukan. Karepe sampeyan? Terus sing karep gawe iki sapa? Loh, iya toh. Wis mulai mumet iki. Nek mumet sejam bae lah. Wis baleni neh. Asyhadune siji apa loro? Setunggal. Jare asyhadu ki syahadat. Tapi sing disahadati loro.
Sing syahadat siji. Wah, paham boten niki. Syahite wong kang nekseni siji, masyhute kang disekseni ana loro. Paham? Wis baleni neh. Mari angel ngaji niki. La niki martabat ahadiyat. Simbole kosong. Nol. Suwung. Pengriki niki Allah durung disebut, manungsa durung dadi. Nek manungsa durung dadi niki bisa nyebut Allah. Lah Allah durung bisa disebut. Akhirnya Allah nyebut zate dhewe. Sabbaha yusabbihu binafsi. Ilaha wahdat. Simbole titik. Nggih. Illa wahidiyat. Alif. Dudu siji, alif. Allah, alam arwah. Simbole kosong meneh. Muhammad, alam ajsam. Simbole titik. Rasul, alam misal. Simbole alif. Tengah bunderan ana alife maksudnya ngono. Allah, alam, insan, kamil. Kosong. Sing kosong ana pira? 3. Siji, loro, 3. Titik ana pira? Loro. Siji, loro. Alif ana pira? Loro. Siji. Paham ya ini? Ini ngaji opo ya ini? Masya Allah tenang. Diulang. Allah nurun ke kitab langit, kitab samawi, jumlahnya ana 104. Nggih. 104 kitab. 60 mushaf dikasihkan oleh Allah kepada Nabiullah Sis. Nggih. Nek teng kitab Al-Kamil fit Tarikh, Sis niku maknane hibatullah. Peparingi Gusti. 30 Allah berikan kepada Nabiullah Ibrahim. Yang 10 Allah kasihkan kepada Nabi Musa sebelum Taurat. Nggih. Dikasihkan Allah kepada Nabi Musa sebelum Taurat. Niki kitabe Majalisus Saniyah Sarah Arba'in Nawawiyah. Keterangan ini ngono. Ditambah 1 Taurat untuk Nabi Musa, nggih. 1 Zabur Nabi Dawud, 1 Injil, 1 Al-Quran. 100 ditambah 4 pas 104. Zabur Dawud wa Injilu ala Isa wa Furqanun ala khairil wa suhuful khalili wal kalimi fiha kalamul hakamil wa kullu ma atabihir rasulu fahaqquhut taslimu wal kudu nerima. Kitab 104, kitab 104 ini diringkes Al-Qur'an. Paham nggih? Kitab 104 diringkes Al-Qur'an. Ngono bae Al-Qur'an ana 5. Lho ora ruwet nah iki. Ana Quran Karim, ana Quran Azim, ana Quran Hakim, ana Quran Majid, ana Quran Aziz.
kok 5 niku paham, sampean ngerti Quran kang nomor 6, Al-Quran Qadim wahyu. Wah, angel kuwi tenan. Pokoknya Quran 05 wis ngono bae. Paham? Wis. 104 diringkes di dalam Al-Quran. Al-Quran diringkes ning Al-Fatihah ayatnya ana 7. Paham? Fatihah ayatnya ana 7. Saged? Jumlah dina ana 7. Swargane ana 7. Neraka ana 7. Bumi ana 7. Langit ana 7. Latifah ana 7. Atine ana 7. Nyawane ana 7. Sukmane ana, rupane ya ana. Manusia dadi menungsa iso dadi insan kamil niki pindah ping 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Makane wong Jawa nek rabine meteng kongkon memit. Ngerti pitu? Pitulungan. Sing ra seneng memitu, ora usah memitu. Mentekne duit. Aja kuwi bid'ah ben. Bid'ah kok ora apa-apa. Paham? Mane wong Jawa acara 7 bulan memitu. Saged? Wis. Ringkese neh. Fatihah 7 ayat diringkes Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim diringkes neng gone bismillah. Bismillah diringkes neng huruf ba. Huruf ba diringkes neng titike. Iki wis anae. Titik ana loro. Siji nukot ghaib, loro nektu ghaib, telu nukot nurullah. Paham betul nih? Wah. Ngaji apa iki? Salah ngaji insan kamil Sunan Kalijogo. Kowe iki nek atine nolak wis ora bakat dadi wali ngono wae lah. Wong sing dikaji ilmune wali kon cocok be angel. Nggih, jan ra cocok blas aku pirang-pirang tahun mondok, pirang-pirang tahun ngaji, berpuluh-puluh ustad, berpuluh-puluh kiai tak temuni ngajine ora tau ngono kuwi. Ya wis ruwet. Sing ngono lanjut, sing ra ngono sing penting iki ana dalile nggih. Aja nyalahke nggih. Mau nek ngajak gulet dalil, wah malah repot iki nanti. Malah ngilmu ra kanggo pituduh, malah kanggo tukaran. Paham nggih? Wis ringkese ngoten niku. Huruf ba diringkes ning gone titike Al-Qur'an nggih, kitab 104 diringkes ning alfa. Wis baleni neh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi gedonge rasa Ar-Rahmani turuning rasa Ar-Rahimi rasa sejati Alhamdulillah rasa lillahi cahya Robil nyawa alamin nafas Ar-Rahmani popusuh Ar-Rahimi limpah Maliki dada Yaumiddin kembang gedang Iyaka gigir Na'budu weteng wa iyaka bau tengen Nastainu bau kiwa Ihdinas pengucap Sirotol koilat Mustaqim ula-ula Sirotol petitingilat Alladzina ketet an'amta budi alaihim ati ghairil daging maghdubi rempelo waladdo susu lin user amin kulit sekujur kabeh. Maca apa kuwi mau? Ayo wis. Maca apa? Maca Fatihah apa maca badane dhewe? Lah sing aneh. Saben dina maca Fatihah senengane masih maca badane kan. Lha dalah.
So alamat wis salate ra madhep Allah kuwi. Wis galak tenan ta iki? Ngene iki nekat bae. Nekat. Kendak. Ayo kake, nekat. Kendat. Sing nekat baleni nek niku maca Fatihah. Kenapa kok di dalam Al-Qur'an sampean? Di dalam salat Fatihah wajib dadi rukune salat. Nggih. Merga, niki paham kabeh to? Wis paham, wis pokoke paham bae lah. Wis pokoke paham bae, duh. Ngene orang malah baleni maning iku. Pokoke paham bae nggih. Wis kepaksa engko tekan tengah tuang kena angin kebur kabeh, ora apa-apa. Bali maning. Insyaallah niki ora ilang. Duh ya Allah, nggih. Wis baleni neh. Iki pokoke niki wis kabeh, wis tau ngaji kabeh. Gur deres alif, lam, nggih. Afal, asma, sifat, zat, jasad, qalbun, roh, sir, syariat, torekoh, hakikoh, makrifat, paham? Ngadeg, ruku, sujud, lungguh. Salat niki nggih. Iya. Salat niku ngadeg, rukuk, sujud, lungguh. Angkat tangan. Angkat tangan. Ampun. Angkat tangan. Tasbih. Iki lho. Niki tasbih jaba niki. Lan sing jero ndi ya sira ingsun alis ingsun. Niki tasdid apa tasdid? Niki. Tasdid niki. Dure tasdid ana alif. Dure tasdid ana fathah. Dure tasdid endi? Pas salat mlayu ning ndi? Asar. Ya wis. Njaluk ganjaran pasar. Angel wong salat khusuk nih. Aja dikira gampang. Sing penting rukune bener. Rukune wis bener. Ayo, bantone. Wis nutup aurat bener. Sebelum salat wudu bener. Madhep kiblat bener. Dhuwur jam 12 bener. Bahasan salat pikiran karo atine ora lho kan aja selak aja ingkar ngene iki nggih ngono lho padha karo sing kandhang lho galaki kok nekat bae nggih mangane ditata nggih niki anjuran kitab Awariful Ma'arif nggih sing nulis Imam Suhrawardi dianjurke sadurunge kula jenengan salat dikongkon maca Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Nembe nawaitu taqarruban ilallahi taala. Usolli fardhu subhi, fardhu dzuri dan seterusnya. Nggih. Dianjurna aja pisan-pisan takbir nek atine durung muni Allah. Wabar. Oh, ya Allah bar ya bar tenan. Allah bar. Wah, nesu ya umpak-umpakan ngaji ini. Baleni ya. Ajak ngene sik. Atine durung muni Allah. Tata sik. Allah. Baru sholli. Allahu Akbar. Ini madhepe ati. Aja melu bahasanya wong Indramayu, kulo diwarung Indramayu itu. Madhep rai. Yo apal kabeh. Pengalaman berarti. Senengane nek salat madhep rai ngungkur ati. Padahal Allah iku sing dideleng raine apa atine? Loh iya kan. Katone doire dibagus-bagusne Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Jerone semen iki sing paling aku. Iya ngono. Pamer wis salate. Salate terus nak atine didandani ngono lho. Paham mboten? Tenanan ora nyeneni yo ngene iki dianggap kowe ngrusak syariat. Dandani syariat kok malah ngrusak syariat piye? Syariate wis bener kabeh, salat nutup aurat, ya madhep kiblat, sudah wudu wis to. Ya takbir, ya ruku, ya sujud, ya duduk, ya tahiyat. Apa nanti salat ngadeg terus? Ana salat mayit. Wis, tekan kene paham nggih? Wis ora usah jero-jero, engko nek medeni wong. Saged? Wis.